Cik Joko, bocah ya. Cik bocah, terus yo bagus, terengginas, terampil, mulai yo kita gajeng, neng ane le, apa le mas? Piye? Piye? Lah main nang kono alasannya gremis, balik bareng isak itu jam. Padahal selain yang terima gremis sih gak alasan. Iya anda nih, jadi aku nongkrong sultan ya padu nih jebul, ulang-ulangan sopo. Lala orang ini tuh mak kita mak nih nah apa ini tuh mau nih naruti dewi dir nah apa ayo lebak ke dewi aja lali lali Say it!
labak oh jadi kita kompak kan lho kompak mas wong yo sembarang wis metu heeh la yo wah jan bleduk apa ha eh kok piye mas gowo mic mas lah kok gombe kok malah celok-celok kancane iya wis jan yo ngono ya yo wis jan aja aja lali pawelingku sasampunipun kapurwakan kapiarso kanthi lumadosipun ninggal katresnan kidarap serang.